Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sing sakit dan sehat. Muga-muga sing rung duwe jodoh dan oleh jodoh. Sing ngamen cah cilik-cilik. Yo, apa iki? Beh, berat. Kira-kira urung surat kowe le. Wis tenan. Ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mugi-mugi mawon sedahan ten rezekinipun dilancarne kalian Allah. Mugi-mugi mawon ingkang terakhir dipun paringi husnul khotimah Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Wis pokoke amin ngene lho. Ning majelis niku kudu akeh-akeh amine. Amin teko. Enak wonge. Kudunge apa kudunge? Pinga. Apa ya ketua rasan-rasan? Lah. Alhamdulillah. Pokoknya ning majelis niku jenengan kudu akeh-akeh maca amine. Kranten teng majelis ngeten iki. Majelis selawat, majelis ngilmu, majelis taklim lan lintu-lintunipun niku kathah banget malaikat rahmate Pak Bu nyun sewu. Kathah sangat malaikat rahmat rahmate. Sehingga napa? Sehingga kok awake dhewe ndonga teng jero majelis niku insyaallah dungane dhewe niku mustajabah. Mustajabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula niku setiap malam Minggu nyuwun sewu. Setiap malam Minggu kula niku ndamel majelisan teng griya ngoten, ya kalih garangan-garangan ngono. Niki kira-kira wong Kendal nek sing teko ora ben malam Minggu. Enten nggih? Kira-kira kan enten ta. Nggih ngoten, wis cah ben malam Minggu ndonga ning jero majelis kula ngoten. Sing ora oleh jodho ndang ndonga ning kene. Iya alhamdulillah. Nek jero majelis niku nyuwun sewu, Pak. Niku kok kuwatah ya, Nan. Iso oleh bodho oleh bucu jero majelis iki. Pas ketika teko ni yo lirik-lirikan. Delalah niku ya dadi jodho niku wis ping pira niku. Nekani lamarane cah-cah ngoten niku ya Allah, alhamdulillah. Termasuk yo gonipun Pak Wakapolres, Pak Wakapolsek Tugu niku nggih ngoten. Niku yo oleh jodho, Pak, nyuwun sewu teng jero majelis. Kranten pas ketika niku nggih ngoten. Kata-kata dungane mulakno niki pas ketika teng jero majelis ngeten niki jenengan kutu kata-kata dungane ndonga terutama teng anak jenengan sedaya muga-muga yogane jenengan dados anak sing soleh solehah sing berguna bagi nusa bangsa dan agama Allahumma. Ya Allah, alhamdulillah. Mboten kesupen ingkang tansah kita hormati Bapak Babinsa ugi rombonganipun dan sedanten ingkang hadir dari pemerintahan desa maupun pemerintahan kecamatan ingkang kula mboten saged nyebataken setunggal-setunggal punapa. Mugi-mugi sedanten mawon kalian Allah timbun ridhoi dunyan wa akhiran Allahumma amin. Pokoke uman amina ngene lho. Engko lek wayahe nek ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, alhamdulillah. Salawat ugi salam mugi kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang nopo Kanjeng Nabi niku tuntunanipun para umat. Engkang nopo Kanjeng Nabi niku uswatun hasanah. Dadi awake dhewe ning donya niku nderek-nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Dadi awake dhewe ning donya niku sing dienut namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho nggih, awake dhewe niku kabeh nderek Kanjeng Nabi dalam segi apapun, dalam segi penggawean yo nderek Kanjeng Nabi, dalam segi didik anak nggih nderek Kanjeng Nabi, dalam segi napa kemawon nggih nderek Kanjeng Nabi. Dan muga-muga kita sedaya diakui umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lah Kanjeng Nabi niku ning donya tugasnya namung setunggal. Le utami mamakarimal akhlak dan dani akhlak-akhlake menungso. Dadi mulakno yang paling pokok dumateng anak-anak kita sedaya, zuriat kita sedaya, keturunan kita sedaya niku yang paling penting, yang pertama kali diajarkan niku adalah masalah akhlak. Estu-estu niki Pak Bu nyuwun sewu niki. Sak pinter-pinter kaya ngopo?
kok rapatin duwe akhlak niku yo ngilmune angel lar manfaat leres Pak nggih. Angel gekate banget. Dadi yang paling utama ning donya niki nopo masalah akhlak. Dadi akhlake keturunane dhewe, anak-anake dhewe niku kudu didandani. Mergo Kanjeng Nabi ning donya niku nggih niku wau, le utam mimma makarimal akhlak dandani akhlake menungso kabeh. Biyen jaman jahiliyah nggih ngoten, lanang seneng karo lanang, wedok seneng karo wedok. Nggih. Jaman jahiliyah akhirnya Kanjeng Nabi dugi nang donya kabeh niku akhlake didandani karo Kanjeng Nabi sehinggalah terjadi yang namanya ad-dinul Islam, negara napa sing jenenge agama Islam enek peraturane. Dadi agama Islam niku membuat peraturan lek lanang karo lanang dosa, wedok karo wedok niku ya dosa. Lek lanang karo wedok dengan tanpa nikah niku ya dosa. Sehingga lek lanang karo wedok kok nikah niku malih dadi ibadah. Leres napa leres? Lah akhire piye? Bar rabi terus mrojo lah bocah-bocah cilik-cilik ngene iki. Oh, sing ben bengi sampean kok tumpak iki akhire dadine kan yo ngene iki. Ya apa ora? Hello you. Dong ora sampean iki? Mudeng ya? Ra mudeng keteko pakmu, piye? Heeh. Dadine akhire tercetaklah anak-anak kecil ngeten-ngeten niki, bocah cilik-cilik ngeten niki. Niki keranten pegaweane jenengan. Penggaweane ben bengi iki lho. Ya kadang-kadang awan barang kok bar mulai ke sawah ora ndelok rupa barang. Lah wong e teko. Alhamdulillah. Iya kadang-kadang ya nek sing ngono barang akhire merojolah bocah cilik-cilik ngeten niki yang sehingga menjadi titipannya Allah Subhanahu wa taala. Lah niki tanggung jawab e awake dhewe kabeh. Jadi cah cilik-cilik niki titipane pangeran dumateng jenengan sedanten. Dadi kudu diramut, kudu diwarai agama, kudu diwarai napa? Tata krama. Salah setunggale di sekolahne ning MI Nurul Ulum ngeten niki. Kados wonten niku sehingga napa? Niki termasuk kewajibane awake dhewe. Didik anak niku termasuk kewajibane awake dhewe. Perlulah jenenge di sekolahne diwarai agama, diwarai akhlak lan lintu-lintunipun. Nah, sehingga niki tanggungane dhewe. Wonten dawuh saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngenten. Idza matal maru ing kota amaluhu illa min salasatin. Pokok niku kabeh perkara ning donya niki awake dhewe kok mati, semua amal-amal kita niku diputus kalian Allah. Leres napa leres? Amale dhewe niku kabeh diputus kalian Allah. Sing biasane awake dhewe sedekah iso sedekah niku pas ketika mati ra iso sedekah. Sehingga kabeh ngamal niku terputus kecuali tigang perkawis. Sing pertama nopo? Sedekah jariah. Ketika enek masjid jenengan melok-melok bangun niku insyaallah kok masjid niki suatu saat enek musala ngarepmu lho sandingmu lho klo. Klo kuwi. Nah, kok umpama niku jenengan melok-melok andil teng mriku, sedekah jariah teng mriku, kok jenengan niku ninggal insyaallah selama musala niki kepake niku tetep pahalane mengalir teng jenengan. Niku sing pertama. Sing nomor kali, niku waladun soleh soleh yatullah, anak bocah cilik-cilik ngeten niki lho. Bocah cilik-cilik ngene sok kok umpamane bocah niki anak-anak jenengan kabeh kok ulang sehingga menjadi anak yang soleh solehah dan anak tersebut ini bisa mendoakan kepada orang tuanya. Jenengan umpamane pun ninggal didungane anak-anak ngeten niki, didungane anak-anak dipitung dinoni, dipatang puluhi, dinyatusi. Insya Allah niku bendino didungane kali anak-anake, insya Allah pahalane niku terus mengalir ila yaumil kiamah. Dan muga-muga mulano anak-anak ngeten iki ya perlu dididik sing tenanan. Leres napa leres? Nggih, kudu dididik sing tenanan, bocah cilik-cilik ngeten iki. Ya Allah, dididik agamane, dididik akhlake, dididik pengetahuane. Dan muga-muga mawon sedanten anak-anak teng mriki niki dados anak-anak sing soleh solehah ila yaumil kiamah dados generasi penerus bangsa dan agama. Allahumma amin. Nggih ngeten niki. Dadi ya kudu awake dhewe niku tugase ning donya ora mung gawe tok yo nyun sewu. Ora mung gawe anak tok. Dadi kudu dinapa? Ya kudu diopeni, ya kudu diulang tata krama, ya kudu diulang agama. Niki teng ibu-ibu jenengan rungokne tenan niki. Jenengan rungokne tenan. Bocah cilik niku saleh napa mboten saleh ae. Niku tergantung dari doa seorang ibu.
Nyun sewu niku Pak, dari doa seorang ibu. Kok ibu ini ku gelem dungak neneng anak insya Allah anak sok bakal dadi anak sing soleh soleh soleha. Saura-ura ini bendinten ngeten lho. Jenengan niku bendino saura-ura ini dungak ini anak ini ku saura-ura ini didiai Fatihah ping 41. Halo yu. Jadi dungak no anak-anakmu sedino ping 41 hidiah Fatih. Sapa muni kakean menge? Sampai lo rasan-rasan rong jam ra tutuk, iya bora. Fatihah niku setengah jam tutuk ping 41. Carane piye ruhi wajah sati anak kula ya Allah. Muga-muga dadi anak sing soleh salihah ra kaya Pak Mbokne. Lah, kaya ngono ten niku. Dadi ngene, ruhi wajah sati anak kula. Lah niku sedih lo kok. Kok tinggal delok TV lo. Saiki apa musime? Andin wis ra musim ya. Musime apa saiki? Apa? Epep mbahmu iki. Apa saiki musime apa saiki? Panggah epep bocil epep iki jan. Heeh. Ya kudu ngoten niku wau. Sampe delok TV ruhi wajah sati anakku lo ya Allah didiyai ping pinten 40. Siji insya Allah anak mengki kok sak nakal-nakali akan kembali pada realnya Allah. Keranten nopo, keranten yang dunia niku taaluk enten kali. Nyun sewu Mbak Lurah, taaluk niku enten kali. Taaluk dohiriyah karo taaluk batini, batiniyah. Dadi sehingga nopo taaluk taaluk dohiriyah ini ku ya anaknya di sekolah nih, diwarai ilmu, diwarai toto kromo, diwarai lintu-lintu nipun, diwarai pengalaman dunia. Diwarai pengalaman apapun niku jenenge ta'aluk dohi riyah. Enten malih ta'aluk batiniyah sing antare hubungane batine anak kalih tiang sepah. Mulakno perlu jenengan kabeh niku ndongane anak-anake liwat ta'aluk batiniyah. Nah, teng kitab Kimia Usadah niku dipun dawaken. Mulyane wong teng donya niku wonten kalih. Halo. Ngantuk porong iki. Ora ngantuk tenan. Lewes ngantuk ndang wis ngono lho karep kuyunan. Ora ngantuk. Iki mengawakmu rene ya sangu pentol apa-apa ngono ya. Ora sangu. Pentole pakmu ganen rene lho ora sangu. Ya Allah, sholawat ala Nabi Muhammad. Nah, niki teng kitab Kimia Usadah niku dipun dawaken. Bilih wong niku kok pengen ning donya, pengen mulya ning donya, pengen mulya teng akhirat. Niku enten kalih perkara sing harus-harus kita pikirkan, harus-harus kita kerjakan. Sing pertama niku al-ikhlas bir riyadhah. Dadi jenengan duwe anak kabeh niku ya kudu kok riyadhoi. Jenengan gadah yoga kudu kok riyadhoi. Kudu kok cirakati. Contone ngoten niki wau jenengan bendinten maosaken Fatihah teng anak niku termasuk jenengan kabeh niku ngriyadhoi teng anak. Leres napa leres? Pasti anak mengke kok umpamane dadi bocah sing ra genah. Kok umpamane jenengan riyadhoi. Senin Kemis kok wacane, kok wacane kok pasakne ben bengi jenengan mujahadai. Pas kiamul lel ngono lho. Halo. Hooh, pas kiamul lel ngono lho. Lah niku jenengan dongakne, ya Allah, muga-muga anak-anak kula niki dadi anak-anak sing sukses. Muga-muga kabeh. Muga-muga salah sijine anak-anak napa niki murid-murid MI Nurul Ulum niki yusuk sing enek dadi bupati. Nggih, insyaallah kok jenengan riyadhoi, kok jenengan ben bengi kok dongakne, tangaluk batine niku kok sing kok siseti, insyaallah anak niki benjing bakal dadi anak-anak sing mulya donya akhir donya akhirat. Nggih niku. Niku kados ngoten niku wau. Dadi penting dumateng kita sedaya niku penting gek katik banget. Penting gek katik banget seorang ibu ngriyadhoi anak-anake. Seorang bapak ngriyadhoi anak-anake niku penting gek katik banget. Keranten nopo? Keranten semuanya kita berharap muga-muga anak-anake dhewe niki benjing dadi anak-anak sing berguna bagi nusa dan bangsa. Allahumma amin. Sholawat ala Nabi Muhammad. Niku sing pertama, sing nomor loro. Sing nomor loro niku napa jenenge? Jihad fisabilillah. Dadi termasuke jenengan kabeh kok pengin dimulyakne kalian Allah donyane, kok pengin dimulyakne kalian Gusti Allah akhirate,
niki sampean jangan pernah dalam satu hari niku melupakan Allah. Jadi sampean kudu mikir perkara akhirat. Iki sok bakal piye anakku sok piye? Iki sok piye lah? Katus ngoten-ngoten niku. Kita mikir kudune leres napa leres? Nggih dawuh Kanjeng Nabi niku dalam satu waktu niku, sedina niku, niku kadang-kadang 8 dina gawe donya, 8 dina, 8 jam gawe donya, 8 jam gawe akhirat, 8 jam gawe istirahat. Dong nggih. Mudeng napa mboten? Dong perayu. Ya Allah, alhamdulillah. Sampan kok luwo yo kabeh nek apa ki, Mang? Eh? Apa selawatan sik? Selawatan dhisik. Ya wis, ha, oh, selawatan sik. Wis lek ngaji meng dong ora? Titik-titik dong yo. Apa? Apa lek dong apa, Cah? Srowet cah-cah ya Allah. Alhamdulillah. Kula rada mengge-mengge niki, Bang. Heeh. Wis cah selawatono sik. Apa lagune? Bocah cilik-cilik kuwi ya apa anak soleh? Alamate. Wis iki ngajine semono sik, engko tak terusne. Sampean ketarane kok ngantuk iki, heeh. Iki meng yo oleh anu kok engko tak tekonane. Iki meng oleh kok ngendi iki, Mang? SMK 2 Durenan, SMK Islam 2 Durenan. Ya wis, heeh. Selawatono sik, cah. Yo, sholawat ala Nabi Muhammad. Ya Allah, alhamdulillah. Gowo biasa aku iki, Mang. Heeh. Alhamdulillah. Aku tak ngombe barang ngono lho. Cek cek cek. Halo, niki loyo napa mboten? Lanjut nggih selawate. Cek. Nah, betul HP sedo yo. Cek. Niki flash-e monggo dinyalakan kali astane tawe-tawe. Okay. Niku pertandane benjing niku neng neraka niku pitulungane Kanjeng Nabi. Nuwun sedaya. Mugi-mugi sing purun astane dipunangkat mlebet swarga sedaya. Allahumma. Monggo. Sarang-sarang nggih, sarang-sarang kula nggih. Alamate ana soleh iku kapan badane mukmin. Monggo silakan ke belakang. Kan dien lisane alus ngandikane tapi do mulia ke wong tua ni. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'ah jani wa jarazi atfat yaji
Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala. Dereng ngantuk to? Ya wis sadurunge ngaji neh, sik tak tekonane. Iki Pak Salone nek mike ora iki? Mik sing anu ke mang lho. Mik wireless ke mang lho, Pak? Heeh. Sik. Mik wireless. Jajal ngacung yo. Sopo iki? Oh, bocah cilik iki rene sitok wis. Heeh. Iki SD kene to, siswa kene to iki? Kau SD je, MI gini ge? Ya, yo, dud, kau Renan dud, apa pun dud. Ya, Renan dud, kene lu gue kene dud. Oh, wes, wes salam oh, salam. Oh, cuper ngas peringis ke kekotoran untukmu, dang salam ze. Salam. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge sapa jenenge? Panji. Heh? Panji. Panji. Iso berubah apa ora? Lah. Panji, Panji sinten jenengmu? Panji Narendra Hardianto. Heh? Panji Narendra Hardianto. Panji Narendra Hardianto. Omah sampean ngendi? Iki lho, mikir cekelmu. Omahmu ngendi? Galek. Ya roh aku lek galek ra mungkin kowe mau Banyuwangi. Heeh. Kak yo enek. Bapakmu jenenge sapa? Pak Johan. Pak Johan. Boh apik jenenge pakmu. Heeh. Ibuke jenenge? Bu Lina. Bu Lina. Bu Lina, alhamdulillah. Sampeyan anak nomor piro? Kalih. Anak nomor loro? Duwe adik porong? Dereng. Jaluk ya sesuk ya. Lah. Ya Allah, alhamdulillah. Johan kelas piro kok Johan kleru bapake Johan. Lentu. Anu. Sapa jenengmu mang lali? Panji kelas piro Panji? Tiga. Kelas telu Panji. Wis sunat borong Panji? Dereng. Nyapa kok orang sunat? Si mike mike. Nyapa orang orang sunat nyapa? Si urung Al-Qur'an. Si urung Al-Qur'an, lewes Qur'an gek sunat. Nggih. Lewe nyapa kok dadak ngenteni Al-Qur'an lek sunat? Mboten ngertos cereke Ibu ngoten no. Apa? Apa ya gen gedhi sik? Heh? Ya Allah, alhamdulillah. Panji cita-citane dadi apa Panji? Pilot. Dadi apa? Pilot. Lah lemok numpak pesawat prayo ceblok nggo pesawate. Ya Allah, tak dongakne tenan ya dadi pilot tenan ya. Amin. Heeh, pilot pesawat apa? Pesawat umum. Heh? Pesawat umum. Apa enak pesawat ge umum ngono e. Enek ya jeneng pesawat umum. Enake umum iki toilet. Lek toilet enak, toilet umum yo ora? Nggih. Heeh. Pesawat apa? Apa? Ora roh. Pesawat Garuda. Ya wis, oh, alhamdulillah. Pancasila apal ora Panji? Dadi pilot ora apal Pancasila, jajal Pancasila sik, piye? Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Nggih. Tiga, keadilan sosial bagi semua. Lah. Ngene kok arep dadi pilot. Baleni neh. Oh. Satu ketuhanan Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab. Lah, piye? Kleru. Kleru apa bener? Satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan. Yo terus dicekel. Dua apa? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Heeh, telu. Persatuan Indonesia. Heeh. Papat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam ora apa-apa awakmu kendel lho ya terus nondang. Papat apa papat? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam apa? Dalam perwakilan dalam permusyawaratan
Terus? Dan perwakilan. Ah, terus. Lima. Kowak. Lima apa? Naik haji. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Alhamdulillah, tekonggon. Ini tak dengar nih, gak? Dango sunat, sesuai-sesuk sunat ya. Sesuai-sesuk sunat. Pak, aku nunggu Saladin kon sunat ngono ya. Tak aku segediok ngono lah. Ya Allah, Panji, Panji. Alhamdulillah. Omongan yang bapakmu ya. Ya tak sangoni. Ya, tak sangoni nggih. Iki Pak operator base tambahno, Pak. Beh. Nggih, sampean tambah titik ya. Ya, tak sangoni nggih. Lah, yo ngene lho. Piye? Matur suwun. Yo. Wis salam riyin, salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan, weh, luar biasa ngeten niki. Oh, cah cilik-cilik. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lumayan, oleh sangu piro emang? Poh, saya ketewu. Lumayan niku. Solo ala Nabi Muhammad. Sik semangat aja. Lah iya, sik. Iki sing mburi kono jajal golekno mic iki sing mburi ke ono mic. Sik, ibu-ibuke sing sewopo jajal. Kep. Ndang ho, sing mburi ke jajal ibu-ibuke. Ya Allah, alhamdulillah. Heh. Niki napa niki? Saking Mbah Lurah niki. Lah, klo. Luar biasa Mbah Lurahe, luwoman. Alhamdulillah, suwun Mbah Lurah nggih kagem jamaah niki. Tambah neh perpanjangan, beh rasdojo mulih ngene engko. Oh sik, tak golekane sing kono. Yu jajal ngacungo yu. Aku tak kenalan kalian jenengan yu. Jajal. Nggih. Keke ibu mburi kae kae nomik. Keke ibu mburi kae. Nggih. Iki jajal enek sing mlayu Pak Banser, obah Pak Banser. Nah, heeh. Oh. Keke ibu nika jiran pareng ne. Nggih. Hei cah kowe iki lungguh ngono lho. Peh, jrepet i moto. Oh, linggo wis bau trek kae ngene lek kowe ngoten ngate kae. Ya. Nggih, Bu, jenengan adek, Bu, gen ketawis. Iya sik, gentenan ko. Oh. Nggih, salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten, Bu? Munciana. Heh? Munciana. Bu Munji? Munjiana. Oh, Bu Munjiana, Masya Allah. Ya, suaranya pinten, Bu? 49. Wah, meh, Leno. Lah. Papat songan yang sudah telui kurang piro. Ya Allah. Bu Munjiana, yogane pinten? Dua, Pak. Kali? Iya. Oh. Bu Juni tasik? Wah, masih. Sik ganteng tuh, Yu? Wah, banget. Pundi, pundi. Oh, di luar ae. Oh, nang luar, Mas. Namine bojone sinten? Solihin. Solihin lah. Koyo enek ngono wong koyo. Heh, bolah Bu. Putune pinten, Bu? Dua. Kalih. Sekolah teng mriki nggian? Oh, nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Napa yo gone kok mok kalih? Gek kathah-kathah napa to, Pak? Agak bos tuwek to celuk Pak ijane ya. Lah yo, emas ngono lho, eh. Oh, emas lek ngoten. Nggih, alhamdulillah. Berat berat iki wong-wong. Ya Allah. Pripun Bu Munjiana? Jenengan megawe napa, Bu? Ala nggih cengri yo, Pak. Napa ketua rasan-rasan? Mboten. Tenan aku piye? Ya Allah, Bu, Bu. Semoga-moga jenengan sehat, Bu, nggih. Amin. Nggih, Pancasila apal ora, Bu? Wong nggih apal to, Pak. Jajal. Yo ora apa-apa, napa? Jajal dang, apal apa ora? Pancasila. Nggih. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nggih. Tiga. Persatuan Indonesia. Nggih. Empat.
kerakyatannya dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Nggih. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nggih, apal ngono kok. Bobote jenengan pinten, Bu? Napa? Bobote pinten? 57. Boh, bawa dimen. Ya Allah, pamuten Bu nggih, pamuten nggih. Nggih, pesene jenengan napa teng para-para anak-anak niki? Pesene nggih, teng lare-lare. Sing lulusan niki lho, iki lulusan to nggih. Napa pesene jenengan? Nggih. Nyapok dadak teko kancamu kuwi. Allah karim. Nggo tak sangoni niki mengge. Napa pesene? Pesene semoga menjadi anak yang berbakti bagi kedua orang tua dan semoga menjadi anak yang soleh dan solehah. Amin. Ya alhamdulillah. Nggih pun jenengan salam. Monggo Bu kula paringi niki. Niki amplope kok ning Mbah Lurah iki, Mang. Nggih. Nyoh, Pak. Kok Pak Lurah? Lah napa? Niki mau amplope kok ning Mbah Lurah kula paringi jenengan. Arep apa mo? Lah apa bojone Pak Lurah? Mboten. Lho, Duk. Hah? Apa? Oh kan, go niki wau leparingi Pak Balurah niki wau. Jenengan parene Pak Banser, nggih. Alhamdulillah. Kok sik-sik akeh ngene iki hadiahe. Sokem rowe iki nyapo iki ya. Matur suwun, Gus. Semoga bermanfaat. Nggih, amin amin, nggih. Terus suwun, Bu. Nggih. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki ora kondisi blas ngene piye jajal lungguh sik ya. Wah, bau trek aku ngene iki lek eh. Piye? Lungguh. Yo sik, lungguh sik. Ya Allah. Wis selawatan neh, engko bar iki terus tak celuki neh. Ndang selawatan sik. Shalawat ala Nabi Muhammad. Yo, selawatan. Apa iki lagune? Apa? Wali Songo, yo, Wali Songo. Alhamdulillah. Tangane sedanten diangkat nggih. Golek syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Nggih, ayo cah Wali Songo cah. Iki mung grup selawat kong ndi niki? Saking kendal. Kendal Rejo. Nggih. Wah, po enak ya nan. Alhamdulillah. Nggih. Gak pak, Wali Songo pak. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Magung, Sunan Tejat Raden Kosim, Sunan Kalijogo Raden Zahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Jafar Sodik, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah, Ya Rasulullah Salamun Alaih, Ya Rafi Asyari wa Darani, Al-Fatayati Ratal Alami, Ya Uhail Al-Judi wal Karami, Diwal Karami, Ya Rasulullah Salamun Alaih, Ya Rafi Asyani wa Taraji Al-Fatayaji Ratal Alami Ya Uhail Al-Judi wal Karami
Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rabbi asyadi wa taraji Al-Fatah yadi Rabbil alamin. Ya uhailal juhdi wal karami. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rabbi asyadi wa taraji Al-Fatah yadi Rabbil alamin. Muhammad. Iki mengko kaya enek sing anu iki, sing 30 jus iki, heeh. Jus 30. Sopo? Jajal Reneo. Kuwi-kuwi sampean, oh sampean. Wes sing manis-manis lho, Reneo. Sampean. Oh, Nduk. Kowe lho, Reneo. Ndang mriki yo, senggal. Wani ora? Ndang mriki yo. 30 jus wani pura we. Mau waduk-waduk wani ya anake sapa ya nang ngene iki bengi. Ndang sing jus 30-an mang lho rene yo. Yo wis rene we beh. Ya Allah. Wis salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengmu sapa? Kowe mulo ora tak celuk iso munggah nyapon. Heh? Berat, berat. Jenengmu sapa? Izul. Izul. Izul, omahmu ndi Izul? Kendalrejo. Kendalrejo. Heeh, Randu. Kelas piro Zul? 2. Kelas 2 SD. Oh, sampean kok wani munggah rene emang nyapa? MI kok SD ya? MI yo, ya Allah, bangga kalian SD. Eh yo, Izul, anak nomor berapa Izul? 3. Anak nomor 3? Di adik pura? Boten. Walah, tenane. Pengen di adik pura siapa ya? Purun. Purun lah, mak enak gimang? Rungok no yu. Kok bungit gini ya? Lah. Ya Allah, alhamdulillah. Izul, surat apa? Surat apa apalmu?
Alam Nasroh hafal bora? Yowis Alam Nasroh dang. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam Nasroh laka sodarok wawadu'na anka wizrok alladhi anka dhuhrok warafa'na laka zikrok fa inna ma'ala usri yusro fa inna ma'ala usri yusro fa idha farauta fangasob wa ila rabbika farghab. Tepuk tangan, wah luar biasa. Iki lho sing tuwek-tuwek rong karuan lek apal, he. Lungguh tenanan kula niku. Kula niku nate kok neng kondi ngono yo apal, Pak. Ya Allah. Apale opo kul huwe lek? Yo ngono kok. Alhamdulillah. Cita-citane sampean dadi opo, Zul? Hafiz Quran. Masya Allah, alhamdulillah. Oh, ibu hafiz toh niki. Luar biasa nggih, nggih. Heeh. Sing tenanan Zul ya. Sing tenanan tenan Zul, Beh. Alhamdulillah. Ya Zul, tak sangone Zul. Wis, sampean pinter tak kei duit 1000 iki, Mang. Ki meleng kei pake lho. Heeh. Karo iki ya. Usik to tanganmu ya, Jo. Sendang piye, Nyo? Ngene anarep Zul. Apa iki sini? Iki sini apa, Pak? Heeh. Ya Zul, iki nyarungi lato-latomu. Karo iki duit 1000 ya. Wis, Salim. Oh. Ya Allah, alhamdulillah. Wis ngene rasa ngaji ya. Aku roh sampean ngaji kesel ngene yenan. Heeh. Lah kuwi mau roh salam wis ngontul ae dadakane. Berat, berat. Alhamdulillah. Sapa neh iki sik? Jipe kau sih nidur panggung ini, ya Allah. Wes, mudunose, ya. Wigi sih menangi, bucah wis sampean renon. Berikan dok, oh, okay, sampean berikan dok. Yo dok, berikan dok. Yo sampean lo, oh cuy, duting-duting kaca murine, ya Allah, berikan dok, okay. Nah. Ini dok. Yes. Salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini siapa nama ini? Siva. Rotok cetek nama ini? Siva. Oh Siva. Oma yang ngerti Siva? Kalipang. Eh? Kalipan. Kalipang yang ngerti lo? Oh cetekan beri? Iya. Alhamdulillah. Siva kelas pinter Siva? Kelas kengsal. Kelas limo? Gih. Oh layak. Ketorot adabe wapik munan. Ya kan mau menang. Anak siapa tau kok wayumen ya? Lah. Eh? Siapa bapaknya jenis siapa bapaknya? Prayitno. Pak Prayitno? Weh pas lah sunat tenan. Bapaknya sama ya teko? Gih. Neng dibanggone? Tenggriko. Oh tenggriko. Ibunya ya teko? Gih. Oh alhamdulillah. Oh. Ijo anakmu juga nontonan Pak Ayu loh ya anakmu. Kelas 5 semenis-menis ini. Ya Pak ya. Masya Allah. Cita-citanya jadi apa sampean? Membanggakan orang tua. Apa? Membanggakan orang tua. Membanggakan orang tua. Lah senengane pakmu apa? Aja oleh golek ibu anyar ya senengane pakmu. Kok banggane kuwi berat niku ya Allah alhamdulillah. Siva anu lekno surat apa? Apa ya? Aku yo melok lali ngene iki. Berat. Apa ya? Inangzalna, apal ora? Inangzalna fi lailatul qadar lho. Ya wis, bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Inna anzalna fi lailatul qadar. Wama adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Alhamdulillah, tepuk tangan. Ya wis luar biasa internet. Wis ngene iki engko. Lha sangat jritek luar biasa. Nyong taune 1000 iki ya. Nyong karo tak iki
Serantai entek ini kok. Iki kudungnya di enak tuh pak. Oh kudung ini nyok. Iki kudungan yo. Kalau ya Arab gahmu coba yang minimum. Oh. Ya wes nggih, nggih Dok Siva, nggih, sami-sami, nggih, salam sik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes ngaji ya, rungokno ya. Sik, kowe menengo, heeh. Menengo sik ya. Menengo rungokno lek ngaji ya. Wes, sholawat ala Nabi Muhammad. Dadi meng napa? Ta'aluk niku enten ta'aluk dhahiriyah, enten ta'aluk batini. Batiniah. Dadi bendino awake dhewe niku kudu ndongakne duriyah kita sedaya, kudu ndongakne dumateng anak turun kita sedaya. Muga-muga anak turun awake dhewe niki dadi anak turun sing sae. Dadi taluk batiniah niku hubungan kita dengan Allah. Awakmu kalih Gusti Allah niku kudu sering-sering nyambung jenenge taluk batiniah. Jenengan kok pengen sugih niku ya kudu akeh-akeh taluk batiniah kare Gusti. Gusti Allah, wonten dawuh teng kun kaifatakun hunian niki rungokno tenanan niki. Teng kitab kun kaifatakun hunian niku dipun doaken, man albasallahu nikmatan falyuksir minal hamdi. Dadi sampean kok nang dunya pengen oleh nikmate Gusti Allah, maka yang harus kita perbanyak adalah membaca alhamdulillah. Ya saurawane sampean bendina maca alhamdulillah ping 100. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi alhamdulillah ini sudah meliritan. Alhamdulillah ini sudah merzikir. Insya Allah, awe demengke kok kata-kata zikir alhamdulillah, bakal itu Gusti Allah dipun paringi nikmat sing gede. Termasuk sehat niku nikmat apa mboten? Nggih, bojo sing sabar niku nikmat apa mboten? Nggih, nikmat. Mulane kadang-kadang saniki kathah wong lanang ndang tuwek. Mergo digrenengi bojone ae sing tukang grenengi wong eta kok. Kudunge biru. Lah, alhamdulillah. Lha nggih, mulakno awake dhewe niku kathah kudu akeh zikire niki. Kranten napa? Man albasallahu nikmatan falyuksir minal hamdi. Sampean kok pengin nikmate ditambah karo Gusti Allah, niku kathah-kathah maca alhamdulillah. Kadang-kadang tiang niku enek wong sing sugih ra karo-karuan. Akan tetapi nikmati oleh Allah dicabut. Contohnya mawon, enek wong sugih, tapi ndak wani mangan sate. Enek napa mboten? Mergo napa darah tinggi. Yo pancen duwe-duwe tapi ra wani mangan sate. Lah awake dhewe bendina jajal budal ing sawah, senajan jangan terong kan yo enak to yo nggih napa nggih? Oh enak jangan terong niku wis laplep apa neh bar mlebu sawah wis sembarang kaya kudu dilebokne ning cangkem. Niku napa niku nondok ne bahwa kita itu masih diberikan nikmat kalian Allah Subhanahu wa taala. Mula ana kudu awake dhewe akeh-akeh syukure. Kranten napa dawuhipun Allah Subhanahu wa taala la in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sampeyan kok akeh syukure, insyaallah nikmate sampeyan ditambah kare Gusti Allah. Mula ana niku kata-kata maca alhamdulillah. Alhamdulillah bojoku galak lah. Alhamdulillah bojoku ra kei duit alhamdulillah. Alhamdulillah daganganku laris alhamdulillah. Sepun to pokoke awake dhewe bendina niku oleh rejeki sepiro yo disyukuri, oleh napa-napa mawon sepinten nggih disyukuri. Insyaallah jenengan kok kata-kata syukur ditambahi malih maca alhamdulillah, insyaallah niki nikmat dunia wa nikmat ukhra niki bakal ditambah kalian Allah Subhanahu wa taala. Pento sampai narap nyapoi ake-ake muni alhamdulillah. Muni alhamdulillah. Solo ala Nabi Muhammad. Wes niki lek pengen ditambah nikmati karo Gusti Allah. Niki diwiridne tenan nggih. Sedina diwaca ping 100 nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gen taluk batine sampean niku sambung kalian Allah. Ngoten nggih. Gen sambung. Kok lek sambung penak. Bakal dikene nikmat karo Gusti Allah. Tenanan niki. Moro-moro enek sengeteri duit. Moro-moro enek sing ngeteri bojo umpama rong duwe bojo, moro-moro umpama rong duwe anak dikit di napa ning Gusti Allah ndang dikai anak. Mulane kata-kata maca alhamdulillah. Tak terusne malih. Wa mang kasurat dunubu falyastaghfirullah. Lah, niki kudu sampean kok rumangsa duwe dosa akeh sing tenanan. Umpamane ya Allah, ngapunten Gus. Kula niku wong sing bendina penggaweane klothuk, bendina penggaweane ngombe. Mendino pegiane nyenengne bojone wong. Lah, wong ya teko.
Lah umpamane nek sing ngono niku pripun dosane kula kuwatah. Niku dawuh Kanjeng Nabi, wa mangka surat dzunubu fal yastaghfirullah. Akeh-akeh maca astaghfirullah. Kula niku kemuten teng kifat teng kitab kun kaifatakun honian niku wonten malih. Kun kaifatakun honian niku bagaimana caranya kita itu kaya. Jadi teng mriku wonten dawuh niku uang niku kok pengen sugih, kok pengen rezeki niki lancar karyan Gusti Allah. Niku setidaknya bendino niku sampean maca istighfar ping 700. Istighfar niku bentuke piye? Astaghfirullah hal azim, astaghfirullah hal azim. Nyuwun sewu, Pak. Nyuwun sewu tenanan, aku tak cerita ya. Nyapa kok aku ngomong nang istighfar? Kranten ngeten, kula duwe jamaah. Umure niku wis 40 luweh. 47 napa pinten ngeten? Lah mantun niku piyambake niku ya belas kacilik ndak tau ngerti agama. Jan belas ndak tau ngerti agama niku. Lah wong tak kon wudu ae niku. Kan klojak teng Mojokerto. Nyun sewu, klojak teng Mojokerto teng makome Syekh Jumadil Kubro niku lho, Pak. Lah teng mriku tak kon wudu. Wudu terakhir duk sikil tapi kuping. Lah sikil di dhisikne. Sikil dibasos dhisik terakhir napa ku? Kupinge belas ra ngerti agama. Akhire wis ngene akeh aku istighfar. Lha piye Gus istighfar ri? Istighfar lah piye wacanane? Istighfar, istighfar ngono jare wonge. Kulakno kula iki kadang-kadang ngoten. Istighfar niku pripun? Astagfirullah. Nggih nyuwun sewu, kranten kula ben malam Minggu kan nggih ngoten niku. Ben malam Minggu ngulang garangan, ngulang cah-cah nom, ngoten-ngoten niku. Nggih alhamdulillah setiap malam Minggu sekitar 4.000 5.000 jamaah niku kang tugi. Dadi nggih rewenorno kadang-kadang enek sing LC, kadang-kadang enek LC apa? Paham ra sampean? Pokoke kuwi ngono ya. Kadang-kadang enek sing ngoten niku niki ora roh belas takon istighfar niku munine istighfar istighfar jibek awakir kula warai astagfirullah halangatim pun saman eling-eling tenan wa mangka surat dunubu fal yastagfirullah sampean kok pengin dosane dingapunten karo Gusti Allah kathah-kathah maca istighfar astagfirullah halangatim yo bareng-bareng astagfirullah astaghfirullah min al-khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni astaghfirullah sarang-sarang go rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman salihah. Jadi kata-katanya maksudnya apa? Istighfar. Paham gak? Mudeng gak? Dong bora? Dong tenan gak? Wes, ini kita terus nih. Waman abto'a alaihi rizqohu fal yuksir min la haula wa la quwata illa billahil aliyil adhim. Sampean kok pengen rezeki ini dijembar nih kalian Allah? Kok pengen rezeki ini ikuti paringi lancar keren Gusti Allah, maka yang harus kalian-kalian perbanyak niku maca napa la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil go bareng-bareng la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wis pokoke eling-elingan niku. Lek pengen dikei nikmat kalian Allah, diakeh-akeh ni maca alhamdulillah. Lek rumangsa dosane dhewe kathah-kathah maos istighfar. Lek pengen rezekine niku dikei lancar teng kalian Allah, diakeh-akeh ni maca napa la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis pokoke niku nggih, sampeyan eling-eling tenan niki.
sampean eling-eling tenan. Kranten napa zikir niku penting. Zikir niku termasuk yang ngurip-ngurip ruhe awake dhewe. Sampean kok pengin rohnya niku hidup, kok pengin adhir tadulung alal batin, bahasane penake ngomong niku kelakuane kok jenengan pengin sae, maka hidupkanlah hatimu sendiri. Hidupkanlah hatimu kranten napa di dalam hati itu ada yang namanya roh. Nah, maka dari niku dan rohnya manusia itu terlahir dari biruhil malaikah. Dan sehingga rohnya para malaikat itu aslinya asal bentuk dari manusia. Mulane teng dunya niki mboten enten wong elek, kabeh niku tiyang sae. Kranten asale manusia teng dunya niku terlahir dari biruhil malaikah, rohnya para malaikat. Mulane sak elek-eleke menungso mesti ana apike, sak apik-apike menungso mesti ana eleke. Iya, kadang-kadang yo ngono kok. Kadang-kadang enek sing senengane rasan-rasan wong itu kok. Enek kadang-kadang sing diutang ora tau gelem nyaur wong itu kok. Kudunge ping. Lah, kados ngoten niku wau. Dadi kadang-kadang sak elek-eleke manusa niku mesti ana apike. Sak apik-apike manusa mesti ana eleke. Mulakno sampean niku kudu belajar akeh-akeh husnudon. Kados ngoten. Kudu akeh-akeh belajar husnudon. Kranten napa? Kranten nang donya niki mboten nenten wong elek, kabeh tiyang niku sae karena terlahir dari biruhil malaikat. Termasuk yo jenengan kabeh niki. Bocah semen niki rong duwe dosa, sik kathah ganjarane. Wis rong pati duwe dosa mergo rong balek. Nah, sehingga niku wau lah sering-sering jenengan dongakne supaya batiniahnya rohnya di dalam hati niki wau selalu napa dijaga kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Wes saiki sentere kabeh HP-ne diuripne kabeh nggih. Mantun niku terus mahalul qiyam mengke nggih. Nggih pun, kabeh HP-ne diuripne kabeh nggih. HP-ne diuripne kabeh. Niki mengke lek aku muni Nabi Putra Abdullah jawab piye? Nabiullah Muhammad. Nggih yo diuripne kabeh. HP-ne ndang, sing duwe HP diuripne. Yo, tak aku tak urip nih gini. Oh, wis to Xiaomi retek rapopo HP ini durip nih. Lah, rapopo penting enak center ya. Yo, wis kabeh. Yo, sing urip nih HP tak dungane sesuk ganti iPhone lah. Bu, nggak banter net. Ya Allah, cah selawat siap yo. Cah selawat siap, gih. Nabi Putra Abdullah, Nabiullah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabiullah Muhammad, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil manusia yang ku cinta, Nabiullah Muhammad, manusia yang ku puja, Nabiullah Muhammad, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi manusia idolaku, Nabiullah Muhammad, manusia pujaanku, Nabiullah Muhammad, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, Nabi penuntun umat, Nabiullah Muhammad, Nabi pemberi syafaat, Nabiullah Muhammad, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairul
pemimpin di akhirat. Nabiullah Muhammad Maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم. يا ربي بالمصطفى من لمقاصدنا وفر لنا ما مضى يا واسع الكرام. يا أرحم الراحمين فارج على المسلمين. صلوا على النبي محمد. Pun niki sadherenge donga kita sedaya mahalul qiyam kabeh nggih. Mahalul qiyam mengke menawi donga dugi watak dilan Nabi Jamil Hajat. Jenengan kabeh nyuwono hajat-hajat yang jenengan, hajat dunya utawi hajat akhirat. Muga-muga sedanten niku dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Khususipun hajatipun MI Nurul Ilmi menika mugi-mugi sedanten dipun kalian Allah, dipun kabulaken kalian Allah, dipun ridhoi kalian Allah. Nggih pun monggo mahalul qiyam nggih. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Salawatullah alaika ya Nabi salam. Marhaban ya nur al-aini, marhaban
سلم مرحبا. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله يا عديم المال يا رب يا الله قسم لنا بالمصطفى اجمع يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. طالع Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yafi ni'amahu ikafi masjidah. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jalali wa'adim sultanik. Amin. Allahumma salli salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat. Amin. Wa taqdilana biha jamil hajat ya Allah. Amin. Wa taqdilana biha jamil hajat ya Allah. Wa taqdilana biha jamil hajat ya Allah. وَتُطَهِّرُنَا بِهِ مِنْ شَيْءٍ وَتَرْفَعُنَا بِهِ عِنْدَكَ لِلدَّرَجَاتِ وَتُبَلِّغُنَا بِهِ أَقْصَى الْغَايَاتِ مِنْ جَمِيلِ الْخَيْرَاتِ فِي الْحَيَاةِ وَبَعْدَ الْمَمَاتِ تَحَصَّمْتُ بِالْعِزَّةِ وَالْمُلْكِ وَالْمَلَكُوتِ وَتَصَمَّتُ بِالْقُرْبِ لِلْقُرْبِ جَبَرُوتِ وَتَوَكَّلْتُ عَلَى الْحَيِّ الْقَيُّومِ الَّذِي لَا يَنَامُ وَلَا يَمُوتُ تَحَلَّلْتُ فِي رِزْقِ اللَّهِ تَحَلَّلْتُ فِي عِبَادِ اللَّهِ تَحَلَّلْتُ فِي أَمَانِ اللَّهِ نَصْرٌ مِنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِحَقِّ كَفَايَةٍ عَنْ صَدْقِ كُفِيدُ وَبِحَقِّ حَامٍ عَنْ سُنْ كَفُمِيدُ Wabila haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nasyhadu la ilaha illallah. Nasyhadu la ilaha illallah. Nasyhadu la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Allahumma antal azizul kabir, al basir, al qadir wa ana abduka dalil. Ad-da'iful fakir, al hakir, al dila haula li wala quwwata li illa bihaulika wa quwwatika. Allahumma yassir li khairi kullih wa yassir li khairi dunya wal akhirah. وخير الحياة والممات يسر قلوب عبادك كما سهرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام وأن لقلوبهم كما لنت الحديد لسيدنا داود عليه السلام وسر الجنود من الجن والإنس والطير والملائكة من كل شيء خلقتهم كما شرتهم لسيدنا سليمان عليه السلام كما شرتهم لسيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فإنهم لا ينتقون إلا بإذنك نواسهم في قبضتك وقلوبهم بديك تشرفهم بديك فشاء لا إله أنت جل ثناؤك ولا إله إلا هو صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. رب بابا رب ابو كل نيون pangapunten ingkang kathah nggih. Kathah kelepatanipun pangapunten ingkang kathah walafu minkum wallahul muwaffiq ila qawamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.